Sugeng sonten para pemirsa, kula Clara Florencia Mahendra ing liputan dinten iki. Wektu iki kula enten ing lingkungan SMA Negeri Kalih Wonogiri. Badhe mbetakaken karesikan ing SMA Negeri Kalih Wonogiri. Ayo padha nyimak. Ing lapangan tengah iki biasa digunakake kanggo upacara olahraga lan kegiatan liyane. Ing kene lingkungane jembar, resik lan adem. Dilengkapi sawetara kursi, lampu hias lan taman. Kali kula Nilai Zakmal. Sakniki kula enten ing Taman SMA Negeri Kalih Wonogiri. Penggon iki karesekane terjaga saben dina diresiki kalih tekan resik-resik. Nah, sakniki kula ajeng wawancara salah siji murid SMA Negeri Kalih Wonogiri. Namanya siapa? Nama saya Heni Wahyu Mahera. Bagaimana menurut kamu lingkungan SMA Negeri 2 Wonogiri? Kalau menurut saya sendiri lingkungan SMA 2 Wonogiri itu udah bersih, asri. Terus kalau misal buat kegiatan belajar mengajar atau lainnya itu udah nyaman banget. Pokoknya enak deh. Oke, terima kasih. Nah, niku mau salah siji wawancara saka SMA Negeri. Sakniki kula ajeng nge-ekspor kahanan lingkungan SMA Negeri Kalih Wonogiri. Sekaten atur pawarta saking kula, matur nuwun. Sugi nih. Ngene kan? Minimal enek anune lah. Satu. Semene kan? Kurang mundur. Mene? Tapi Wonogiri ini rakyat kok. Iya, tengah wae. Tapi atas miring gak sih? Ora ora. Nah, niku mau wawancara saking salah siji SMA Negeri Kalih Wonogiri. Nah, niki mau wawancara saking salah siji murid Anak di Kalih. Oh iya. Terima kasih.